Sengat tes si Ridwan ini enak, senyam, senyum, enteng lah. Sengat tes bang. Malaikat malaikat parah. Sampai kanji nabi kepen rokok, kepen berson rokok. Ibu ini ragu, sampai dia mau cipril. Untung nggak ada cipril ketua Ayo ungu yuk. Pasir. Rumang samu iku sopo, iku kekasihnya pangeran. Akhirnya guyu, yuk pisan tok gue. Es kak kepen balai dia. pisan toe. Yu. Iku ngenteni disentak Jibril. <cuk> Mangkel Jibril. Mas prosedur mra guyu iki ambek kekasih pengere. Eh guyu. guyu. <cuk> ribet kan. Ribet. ribet. Ya iku nak misale sopen. Malik, jare ngapal Quran ra oleh rokok. Yo tak tes sik. Meriyang kan. Tesane Yasin gak apa-apa. na surat suara sing pua ndek-ndek waduh wah ribet kan fakihino po aminin salat sing gembar-gembor yo ada seribet Oh, dadene ono tes men eh ono tes men. So koe sering melok lomba hafiz sampean meriyang meriyang ribet-ribet Ya, makanya kita itu sering salah rapat rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan turut tanya amhuliku khuliku min guirisayin. kalau alam raya ini tanpa Tuhan berarti alam raya yang maujudat ini didahului oleh al makdum apa? sesuatu yang tidak ada berarti alam ini disebabkan oleh dan Itu kan cara akal orang ketemu wong sesuatu yang maujud kok diciptakan oleh Nah Melani Quran takoke am min Nah, maujudu berarti kalimaté digawe gampang amhuliku minwairi maujude. Lu ngajimu ora ngono ya. Lu ngaji meneng golek barokah ngene iku dadine. Ora nemu mikire blas. Golek sono golek ngaji, golek ilmu, paham nggih. Soal barokah iso mati. Ora, dari awal komas golek barokah. Taripis gak paham blas penting barokah. Ngapa kok barokah ning ndil dul-dulane. Nang golek ngono kiyai no aja aku, golek sing barokah ben padha ra pahami pesen <laughs> Jadi ngaji terus Fatihah mungkin mungkin barokah murid terus mau Fatihah, ribet kan? Maksudnya itu ya ngaji gue pengen paham. Mayuridillah biu kairon yu fakihu fitirang Yang kerfaham gue otomatis barokah. Nah, soal menghadiahi Fatihah itu bentuk penghormatan orang gue barokah. Kalau anak dia gue barokah dia berarti dia ramah tekai mu alif. Gue guys gue barokah dia. Paham? Jadi mu alif Fatihah itu ada aku cum. Lah gue lama barokah dia. Mbak gejernengan. <laughs> Bener fatihahku kita mati kayak mualif bentuk penghur mata nah, supaya fatihah itu ya milik mualif. Kalau kita sendiri wes untuk baroka, faham ibu sebaroka, nama faham ibu. Kau kau rapi di rapi di bucu cerwawet, ibu sebaroka. Kecelo ora jumlah ibu sekeren, keren keren. Nah, tapi kecuali nganti diusir wahyu ya ribet jadi ribet tuh. Diusir numpang. Sunai wong numpang itu diusir. Lah nak kono numpang kowe kan kowe iso musir keren kan. <laughs> ya, tapi dhe mosah ngitu ya ora keren. Mosah ya preman sing tatoan antuske menangu keren. Menange mbok wong wedok keren blas bodo ae. <laughs> <laughs> Waqal miro alan ka debat wal jadali fa tamid mongko tetangga nusira dadi walhasil jangan debat sing khazun nafsi. Wa kunanono sira kama kana oleh ana sapa khiaru khalqi sapa makhluk makhluk sing pilihan. Waeuna niru-niru wong-wong pilihan khalifah kin men wong sing selalu aris selalu apian, an tapi antur anut hakiman ing kebenaran fakulu khairan mangkadi sakbiyane ka api anu fitba iman ing dalam anut wong salafa kang wis dhisik semua kebaikan barokah anut wong dhisik lawakulu sare nunte saben-saben ka api anu iman ing dalam gawe-gaweane wong khalafa kang kuri sapa Angger pikiran sing aneh-aneh yuk gawe wong guri-guri. Nak pikiran sing bener-bener gaweane wong di. Si, Wa kulu hadjin sapan saben-saben hidayat di nabi. Kau terucah teman-teman unggul apa hatiin, Semua hidayat sing datang dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mesti kau terucah kelas A. Semuanya bersifat unggul. Apa? Semuanya bersifat. bersifat artinya niku kuwe urip ku anut panduan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku urip sing bersifat unggul. ora nuruti nafsu. alepoe de bojo cerewet ya wis wa asiru hunabil makruh ana mbok lawan nuruti nafsu iku harga diri wong lanang wis berarti ora nut Kanjeng Nabi anut Kanjeng Nabi sing adepi ya sing santai wae sing sing bener fa ma mungko te halal napa ma ifal nglakono sira wadak lan tinggalo sira mak ing perkara al kang ora den manangno apa ma fatabi mungko anut sira wong salih iman wong salafa kang wis kelipat sapa anut wong soleh, sing dise dise wajani lan ngedhoi sira albidat ating bidah memang saking wong kholafa kang guri-guri sapa mas wong saleh di CU nak dakwa ya dakwa wae sing ikhlas ngandani wong bahkan do ngandani wong secara siron secara ya sing ngandani wong akeh kudu dipasang panggung sik kudu MC sik kudu ketok wong akeh iku tak kandani tetep ya ana no tapi iku jenenge ra dakwa ibu so nah, ngandani wong ngandani ah, Indonesia nah, la wong dise wong saleh ngandani wong ya parani guyon santai dikandani ngaji ora oh, aku tak kandhani tege nang panggung sik MC ne muni aku Saiful Fadilah lho lagi tak kandhani adek kowe muni aku Saiful musibah ora tak kandhani ora <laughs> ono dhisik kuwi ora ono iso kae butuh kandhani yo kandhani butuh ngaji yo ngaji ana awas kabeh -so, nah soal koe sampean so, pidato mularis panggung ngono niku so aja terus nggo takorop ning ora ono Ngurah kangguh, gak ngangkat itu cara mengharapkan pengiraan. Maling ngangkat ekonomi mu, tapi gak ngangkat, cara pengiraan gak ngangkat. Ngangkat itu dakwah secara ikhlas. Fathah bi'is mimman shalat. Saya kata sunan giri ini semua ya. Ngekai tongkat wong wuto, ngekai iklamdi wong wudo, ngekai imangan wong lesu. Yis, dakwah. Tapi dakwah, gak perlu panggung. Tapi kayak ganti panggung. Bikin itu marisi hari Islam. Wong dangdutan, wong ono panggung, wong pengajian oleh ono panggung. Iya, bandingan ya, kuto, serah usaha saat dua dua. Oh, coba banding noda apa, haman wali songo ya, keduran dong. Keduran. Jadi, ikut halal, ku bandingan ya, haram. Wah, si kuto, oh, coba dua dua. Seng dua tenan, dia was cara ikhlas. Sokol sokol sirron. karena dengan cara sirron itu yang dikandani tidak tersinggung. Famili fatabi isolih hamiman salafa wajah nipit-pit ada mimman kholafa. Hada e ifham hadha, atau hadha e utawikiku, kearanganku, atau ifham hadha. Wa arjula naraparwa insyon fil ikhlasi in dalam ikhlas. Minar ria'i sanging mugi-mugi, kita kape ikhlas sangkori, ya, summa kholasi mongkon terbebas, terbebas. Minar sanging setan, sing tilak nanti. Jadi ikhlas dan selamat sangkose, dan summa nafsi selamat sangkau nafsumu, walha walhan hewa nafsu. Walah selamat kau setan, tapi balane nafsuni Dewi, ya bodohnya setan. Ni. pamane mongko wong ya milu condong sapa mandih ulak mare kono-kono rajim nafsi hawa iku balamu kabeh berarti ka dhawa iku fenem sesat sapa man wong kok manutine nafsune dhewe iku sesat ummo nduk kok bayangno ideal iki ya nafsu golek mantu sing pinter sing iso khotbah sing dinut masyarakat lho ripet golek mantu kok akan sarat mondokno ra gelem ana no sing pinter supaya dipek mantu wah iku dolem yakin ben penak wae Kalau bolak balik tahu moni tiang suka, Gus lo pun gada masjid waktu, wah pada gulek mantu sing kafe sing ngatun ngatun, pun pak gulek dewi aku meni, lah jangan gak dewi gak, mang kalau uang jodoh, nak ya kah ya sing gue terus diturut ya aku lah, mas anies kondang bisa ngatur dunia, mesti biasa wae, memangnya khotib itu syarat ikut dua alim, syarat harus khotib alim ya rawon oh khotbah saat dunia. Wah, khutbah itu anggar, wih, ngamuk, wih, so ngandani uang, wes cukup. Mereka tidak tahu, kata-kata yang dikata tidak terdapat, kalau kata-kata yang apa-apa, itu sangat rambang. Mereka tidak tahu, sarana. Ini adalah sarana, misalnya Raja Cokwok Wittonggoy sudah mengatakan pada di zaman <laughs> akhir. Oh ini, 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 ini. Mereka tidak tahu, sekali tidak tahu, mereka tidak tahu apakah itu adalah khutbah. Kata-kata yang dikata Salat doa, khutbah cepat, itu alamatnya tidak terdapat. Mereka tidak tahu, khutbah itu no, suwi Solatnya sing cepet. Padahal macam ni tiba. Wajudi itu solat atau wajak suruh khutbah jumuiyah. Munafik nak solat suwi nak khutbah cepet. Ya malah ribet tu. Khutbah kok ngalim tak ribet Malah aneh kan jadal. Mau alim Alama di khutbah. Gua terus gak mutu khutbah. Maka dek ni nganggap aturan khutbah itu cepet. Solatnya suwi. Wah ya aneh kan. <laughs> Padahal bisa roh, bisa roh khutbah. bisa roh imam. Ah kira khutbah suwi kan kan mau sok kok terus kok bae sedhiluk. Ajane khutbah yo sedengan 7 menit, is, alhamdulillah salawat wasalam ala rasulillah usih go manafsi pitakwa Allah terus maca Quran wis. Pemrene wayahe ngene sing, sing cepet ae gitu. Purung <laughs> parang wong jos seneng kok khutbah cepet jebule salate maca surat kapok. Ah <laughs> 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 Wow, wah, wah sempat dilem, wah wow, hebat khotipi, khutbahnya cepat. Nah, itu boleh pertama surat Baqarah, kedua surat Ali Imran. Nah, kata. Saja nih yang mau nasi bener lah, wah yuti lu solat, wah yak surul khutobal Jadi, apa, alamatnya wong alim dia, nak khutbah cepat, nah, solat. suwi. Namanya ngalim-ngalim zaman akhir nak mau cotak itu suwi. Maksudnya sesuai zaman, <laughs> terus ditakwili. Suwi sesuai zaman, ya zaman akhir ya suwi orang nanti ngono. Maksudnya Sabi Hizmah itu suwi-sui di bangkuluhur. <laughs> Akhirnya main Sabi Halataka ya, nah, Indonesia paling populer. Halataka hati suhu siap itu Sabi Hizmah. Wah itu suwi, tapi ini enggak suwi. Pedingannya bangkuluhur. Wah ya wes, namanya. Ya wes, sauni-uni mohon, ya wes. Salat itu tidak terlalu banyak, tidak ribet. Terlalu banyak yang diperkirakan, tidak apa-apa, sangat ribet. Lalu, saya ingin mengucapkan kepada Anda, yang saya inginkan oleh Allah, yang saya inginkan oleh Tuhan, yang kami inginkan, tidak ada masalah dengan Tuhan, dengan Tuhan yang Maha Lama, hanya berharga, karena yang kami hargai, kami menghargai. Saya harap ketika ada pertanyaan yang terakhir, itu Allah yang menghargai kami. Maksudnya, di mana-mana, seperti itu, amanu fil kaulisati fi fil hayatid dunya akhirat. Mulane wong hafid itu mesti mlebu swarga sajane. Sajane wong apal Qur'ane mesti mlebu swarga. Merga Qur'ane ora oleh disiksa atau didakok ning neraka. Tapi masalah esuk ben kowe dites meneh. Pertanyaane ku hafid cara masyarakat, itu ora mesti hafid cara pangeran. Nek cara masyarakat ku anggere gofurun halim ganti rakhim Pocok-bik pocoknya emak, kodoh lah. Lha wiyeng, kafit sing lanya udah jala. Takakno antar kafit, nak, tetep daerah ini Paling cara wong a, wang. Tabar kalau tiba-tiba wala gini, senggawa, wafurokib, ucu-ucu kok, bima. Ucu-ucu gurih-gurih, mima, emak ini, kudal. Kusenggawa, tanggung Piye ujug-ujug kopi, Makem. Mbah Snoon wal kalam gus Nuruna andh vini madro ujug-ujug sembuh ujug-ujug. Wong aku sing apal bingung. Aduh ribet ae. Wah wis wis rohipan. Ya sakjane Quran iku menipun raka, merga Quran iku ra ngobong ati, dokumen dadi didokumen Quran. Masalahe sok meneh di Apa? Test test maneh. penting stor sak iki, ben stor pengira. <tuh> ya mun nak terus sing ngetes iku Malik malikat malikat sing ratu Malaikat Malik apa Malik sing ngetes Ridwan enak, senyam-senyum jek Malik kan parah. Sampai kanci nabi kepin ro roko, kepin person roko, ikun dik nirang, kuyuh. Sampai diamuk Jibril, untung unuk Jibril ketuanya. Ayo, kuyuh. <laughs> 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 right. Masyur, rumang iku sopo, iku kekasih pangeran Akhirnya kuyuh. Pisantok, iku kuyuh. Pas gak kepin balet ini, pisantok. Iku ingin tanya Jibril. Mangkal Jibril. Mas yo prosedur mra guyu iki ambek kekasih pengere. Eh guyu. <laughs> ribet kan? Aduh, ribet, ribet. Nah, ya iku nak misale sopen. Jare malaikat Malik, jare ngapal Quran ra oleh rokok. Ya tak tes Wah, <laughs> riyang kan. Tesane Yasin gak popo. Nak surat Su'ara sing pua edek ribet kan. fakih yenopo aminin saate geembar seribet Oh, tetep ana nak So aku sering melok lomba kafit sampe mriyang-mriyang, aku seribet-ribet So, nanti saiki, latai saiki ke Imam Ahmad. Muhammad Ahmad itu yang ngerbengi Imam Shafi'i yang ngerbengi hat amat. Itu sudah kulinastar orang nanti orderan, nanti itu lanyah, nanti lanyah. Terus ngono tak paham, nanti mau caranya situ-situ. Taba raqalladhi mulku iling iling, biyatihil ini Terus itu khobar mukaddam al-mulku iu, mubtadak mwakhori iling. Nanti nanti Sale go lobang no sale setor ngarepe malaikat malik. Kulo bayangno nyetor ngarepe malaikat. Ngarepe pangeran iso enak lah pangeran api an iki malaikat sing iso ngguyu kan. Askinu hunna. Askinu ngekeki tempat sira hunna ing para nisa sing tau min haitsu sakantum miwujdikum. Watos sitos-sitos misale askinu hunna min haitsu sakantum miwujdikum. Dadi wong sing pegat telah iku ke inggon sing pantes sesuai kemampuanmu. wala tu doru hunnalitu dayyiku alaihin. Dadi kira-kira ngono. Misale man sing maknane nafiman utai sapa zayman iku alladzi yaswu intahu illa bidni berarti man ila ahada. Wa man azzauma mimman amasa cita wa ayyuz ka rofi azlamu mimman mana masa itabu. Terus kados sami kalian man azlamu mimman kata masyhadatan indahu menawa. Kowe minak. cara apalah ngono iku kemungkinan naliku kecil. Kula nate setor, pokoke kula nateni tak hadusna, kula nate maca Quran nganggo model ngono, mulai rejeki ruah poso nekat 3 bulan. Dadi nek tak baleni, nah, lali tak baleni. Piye persiapan setor bae sinten Malik. Ampe maling. kan gak abrak. Ah, Semakane laris tapi iku cara wong awam Jajal disemak hafid Iman kumau, Sama-sama, ujuk-ujuk, bima-iak, tikum, bima, iman. Ini kau tak, remangsa kau yang gurih-gurihnya tak, kau Pertama kau, Sehingga tadah yang tumit ini lah, Lama kau, ujuk fain. Ujuk-ujuk, fain, nah, bikum, wat, takuwa, wahyu, alimu. Kau yang gurih-gurih jelas. Buarang Arab diabrak ya, apa. awal juz. Wah, mah, ubarri cek bener. Warang guri-guri, wa brutal, li ulil alba. <laughs> di sek Quran itu tahu turun musak kalimat dul dul radia Jadi di sih, saat mulai nak ada pertanyaan, sebenarnya kita kok Imam Malik Malik di Quran sing sak kalimat, Iyo ya, no. Mereka sahabat itu lugu-lugu. Wa kulu wa hatta yadabayyan ala kumul khaitul al abiyadu minal khaitil aswad. Itu di sek wakaf. kowe le mangan nak poso asal mbok delok benang merah ambek benang benang putih ambek hitam iku urung jelas Jadi sohabat yen kan ra ono istri dadi pintune dikek benang putih ambek benang hitam ya wis tapi sohabat ra rokokan aja bayangno rokokan sohabat iku anggar jam 3 ndelok kok urung ketok berarti oleh mangan didelok nek urung ketok oleh mangan bareng kok mulai lamat-lamat ketok endi sing putih endi sing ireng Lagi, gak mangan Jadi, sini ukuran m ratu itu. Itu, duit benang. Apa nak? Soal apa? kau kue kowe. Kowe, cewili, Kowe, kowe. ketoro, kowe. Kowe, kowe. Kowe, kowe. Kowe, kowe. mana kan gampang ketoro, benang goni misal, wah Kowe, kowe. Kowe, kowe. Kowe, kowe. Kowe, kowe. Kowe, kowe. Akhire Jibril ku bingung jare Jawani. Liku piye matu-matem kok dadi ngene kuwi. Iku salah paham. Maksudte ra ngono. Benang putih iku Fajar Shadiq, benang ireng iku Fajar Kadhibutul Lail. Dadi al-khaitul aswad iku baraton anil lail wal abyad ibaraton anil fajri. Maksudnya Jibril ngono. Tapi Jibril gemuni minal fajri akhire lumpuh wa de muni ngono tok. Ore oh, cepul kok langit sepi itu medun mau menikmati minal fajr Lha <laughs> <laughs> nek gak ge teste satu-satunya Quran sing turun mau sak kalimat. <laughs> ya ngono tok. Lah terus jelas. Nah, kiri, sahabat, lah iki Lah yo ngono ndo jelas. <laughs> <laughs> Aduh ribet. Mulane ana sendiri ribet yo biasa. Wong sahabat ribet. Ya biasa wae, yes, Biasa. You know, biasa. Tapi misalnya apa alam Qur'an itu ngono, itu luar biasa. Ini mau, Waqulu washrabu hatta yata lakumul khaytul abiyadu minal khaytil aswad waqoh. Susana minal fajar. Suatim musyama ilal lail. Sualatu basyuruhu bina wa antum a'akifuna. Terus bu iling-iling. Kan yu raulah siniat itikafu iling bujuni kelon raulah. Wa antum a'akifuna fil masyajid. Semua itu tilgah kududuwa. Semua itu aturan-aturan. pangeran. Kok itu batas. Ning dinggo batas itu ndak boleh dilalu ya, dilalui. Ya. Oh kemapa? Syo ngenenan. insibah fil qalbi. Sibu qotallah wa man ahsanu minawaz. Itu keren. Ketika ketemu pengeran, ning atimu wis ma wudhu hawallail ida saja ma rabbuka. Wa ora ono ceritane nabi di karo pengeran Nah, Nabi Muhammad itu terdiri dari pengiranya itu, dan terdiri dari akhiratnya. Sehingga ketika Nabi akhirat terdiri dari syafaat. Mulgurah kita ceritakan, Nabi itu terdiri dari pengiranya. Mawat da Rabbuka wa ma'wola. Jadi Nabi itu dijamin tidak akan terdiri dari pengiranya. Kala itu Sehingga ketika itu terdiri dari Nabi itu tetap terdiri dari pengiranya. Ya Muhammad, irfa'raq saq wasaltu, Tho' wa saq wasfa'tu syafa' Muhammad itu adalah kasihku, itu adalah jalan yang saya lakukan. Yang terdiri dari Mestinya kan kayak gue kan yang pemimpin buswargo kan mangkal duha malam subuh itu. Mana kan buswargo itu apa? Enggak gue nganggap buswargo iku kan gue ngempet razino suwi. Akhirnya buswargo penang loni bida. Terus gue subuh mulai di sini problem. Gue nak cari buswargo hari rano subuh kan ngono kelakuan kamu. Berkuas buswargo rano hitok. Tapi kaji nabi ku beda. Sini masar sar kayak ngecek sholat. Kamu pengiraan akhirnya mat kok sujud. Masyur terus. Ya Muhammad irfa roksak basal tu to basfa tu syafa. Laiku terus kita sing sebagai umate tetap ngaji meneh ma wadda'a rabbuka wa ma qala. Ya ketika Allah pancen wis ngenas nabi ku figur sing gak bakal diwarno pangeran. Dadi ora di baro fidunya ya ora di barno fil akhirah. Kaya kalimat tauhid. Kalimat tauhid itu zaman ning donyo yenya lametno kuwe saka status kafir. Lah ning akhirat kalimat tauhid nyelametno koe saka status min ahlin nar. Nah, iki jenine apa? Bismillahilladziina aamanu bil qawli saabit fil hayaati dunyā fil akhirah. Hadihi kalimatut tauhid. Kalimatun sing kuwe nek ning donya ngilangi status kafir. Lah kafir iku nek akhirat status sing dadekno koe mlebu neraka. Nah, nek kalimat tem iku bener iki bener-bener munjiah fid dunya. wafil akhir. Tapi masalah ya nak tahu hitam, mau lipstick neng lesan toh, kue sebenarnya lafadz noyku raiso. Di tes ayo menilai ilal wau raiso. Coba dia keliru ilal fulus, ilal wan itu ngeri. Tapi kue jadi sampai ngono, tes tesan terakhir, di tes mana Sujud yang ngono, nak sujud temen doanya ikhlas, di kan ayo sujud, sujud itu normal. Tapi nak sujud temen kue ratau ikhlas, ibu wa'id ila ilas sujudi, fa'la ya statiun. ketu sujud gak iso. Tiapa apa jengkal, tiap apa mene jeng. Tiapane waytu ana sujudi fala yastati, ndak mampu. Mane kula suwon mbok pira kadare iki kudu sujud sing ikhlas. Ya sujudnya. Ya carane mbok. Aja aku, aku ikhlas kok nganggo cara. Ya mongkon barokah mlane kula fanatik. Imam sing bener. Mergo nek imam sing bener kadang-kadang lahirkan kaangku ana gelemakmu nek mbek Mbah wong sing sempurna misale, Habib alim ulama sing sempurna. akhirnya ono keangkuan makmum-makmum ngomong sing salat bek watu bek ngancing no kelambi tentu gitu. salat di gitu. sholat paham ya imam itu serat jelas tapi itu kadang-kadang makmum seperti ini menjadikan kita ndak angkuh. Lo bolak balik makmum wong cara fakih jelas rasa. Lo nanti badi perjalanan teng Jogja, mandek di teng tengah perjalanan sholat Jumat. Lo sholat. Sholat juma itu jum jumlahnya mau wong rong Ima nek Fatihah iku koyo wong kelahiran. Hus perjuangane ngono eling. Ah saking ngangele iku. Wiya kana pusuhe ada sae. Doku lan akhire jelas cara fikih ora sah iku lahan yu yurul yu, maknah Tapi tak ngenangen. Lah yo ngaku sing menusa wae cara roh wong ngene iki ra tak tampa ora mentala. Wah uh, perjuangane koyo ngono Fatihah. Apa meneh pangeran sing rahman rahimus ra mentala ora mesti ra Senajan ora rasa tapi ra mentala tetep ditampa. sak kan maca sak angelane ngono. Tapi aku ora kok ngesahno ora, aku ndarani pangeran sing ngesano. Pangeran kan berak ya pangeran kok. Kowe muni rasalah nek pangeran menisah kabeh apa. Iku aduh galeng lho. Kowe dhe dolur nakal. Amen boros ngentekno dhuwit. Terus kene muni ngene, "Pak, rausa sangoni neh, Bu rausa sangoni, ya kakakku nakal, adikku nakal." Iku solem, tapi seorang ibu tetep nyangoni jenenge anak. Ah, padal sayangi Allah ning umat-e luwih sayang dibanding mbok ning anake. Mene iki ora usah kefekih men-men. Eh takoki cara fekih gak sah. Ngono tok, aja muni cara awuh. Mungke ra awuh kok muni cara awuh. Dadi aku ya muni ngono. Glasan driku loro Jogja. Ya ada Jumat. Ya ada Gus kula. Jenen gak gak ya ada. Wis kaya pangeran Ramontala ra nampa. Wis koyo ngono. Masak wae ribet tenan. Lha jadi Tapi tes tesan itu so, benih ras kedar mojola ilah ilawah Muhammad Rasulullah. Oke okay, kita di dunia latihan. Tapi nanti di akhirat di tes mana? Hakikat fikol bika apa kau tahu kit kholisoh apa gak kholisoh? Menganis bagian riwayat mangkola la ilah Mukhlisan biha qalbu, dah kholal. Ada kalimat Mukhlisan biha qalbu. Jangan jangan kau yang mau coba fasih? fase mereka lagi di order khut, tahlil. Di so, dulu uang akeh gak fasih kan izin. Kasing nguri yang ngono diundang untuk berkat kok tahlil ra kan kita tidak pernah tahu iki ra suudzon maksudnya potensi ngono ra urusan suudzon akhirnya nang kamar dhewe anu wis nang kamar mesti ikhlas ra ono wong liya jare sapa mesti ikhlas Belong Allah terus jubli binang bu suwargo binang loni widadari Berarti kamu menjadikan kalimat itu sebagai sarana kepingin ketemu widadari Fawah wasilah wal wasilah hial widadari maksudah Ayo nak ketemu pengiran tinggalkan anak-anak Biar gue tukang wiridan sungguh kena kamar dewan Eh apa? Kersan buswargo suwargo ngeloni Berarti aku mau buat gaya lantaran tujuan bidadari Oh ngerokok kena jantem <tuk> Angel ikhlas itu angel Tapi aku dilatih latih Latih ini bagus aku ngaku dewe Orang ngelatih aku yura iso ngelatih goblok aku angel ngawur <tuk> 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 Lah nek kula pinter ya usah dilatih wis pinter kok ayo milih ndi kowe kowe goblok kok pinter nek nah, pinter kan pinter ora usah dilatih nah, nek goblok angel nglatih wong goblok <tuk> Milandi. Terus kita anggap pinter ya, Jadi kalau orang latih aja dengan sanggeng khusnul don kulo sampai pinter. <laughs> Neng tinggal doang pinter, rausah usah. Dilatih. Eh kelas itu mana nopo? Kulo niku masih orang melok toriko. Kulo setuju ya sini memang zaman zaman toriko. Tapi kenapa saya ada ikut toriko? Karena saya ingin membantu mereka sebisa kita bantu ilmu nih. Kau nak toriko dok lah dibantu ilmu ini, Kau ribet. Ya misalnya neng tori kau wiridan kan kadang Allah, Allah, Allah Maksudnya ini Kadang kita ilang pengiran bun bus warga Bus warga itu ngeloni widadari Berarti Allah oh, oh, mbak anggap wasilah Mau pelantara Ngeloni widadari mbak anggap Terus dilawan meneh Allah, oh, apa oh, oh, buatan niku gusti Maksud kula buatan widadari, buatan suarga Namun jenengan Allah, oh, Allah, oh, Allah oh, oh. Terus kok setan ngridu meneh Kau ingin kira roko, rokok Lawan meneh Allah, oh, Allah oh, oh. Ya rakrona wadhin roko. maksudnya itu mengapa, maksudnya itu jadi kita bantu sing biasa, tariko-tariko tapi akhirnya, mau jadi rutin, oh wah, oh wah, oh wah wow. wah, wow, pengen sepuluh ya, wah, wow, bakas jumlah, ya dul, dul, diwara-wara war hitanan, ya bakas jumlah tapi ya jatuh sombong, tidak tariko, ya keliru terus kalau ngalim-ngalim, ngalim-ngalim, ini carang bodo, dul, ketemu antar, ya ngalim, kaya meriang ya ngalim, carang bodo, ya kok ngaku malem. Wah, ngalim ngalemmu sing cara wong. Malem. lagi ngalim tenan. ngalim kok cara wong bodho mau apal Quran coro malaikat. Malem lagi hafal tenan. Oh, sebentar dites. Coba <laughs> ngomong tes iki nek pilah surat takel wae sing angel. Surat Ra'du. Mantes surat Tabarak gampang kan. Tapi yo angel Mulai amin tuman fisama. Baleni. Kulirun am amin tumo Amin dumuk tak aminu sitas. Amin Apoan. Am, Waduh. Baleni. Tapi nak macam koyo aku insyaallah gak lali. Ya mergo mau ana elmu ngene. Aa amin tum aman sira kabeh. aman man ing zat fisamae kang kekuatane ning langit.